sang dadi lho. Yo reaksi. Yo kon reak lo. Cepat reak. Nangis sajroning batinku nalikanira ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa carane ditumpuk carane dipakani tau nono windu nono tak enteni neng bujuke tresno asik balung nongko bebasane mong katon sliramu wae. Iramane ben beda mongko sagen murni saiki garap. Iya toh Mas. Ninggal katresan kok ping 3 dhewe. Ora apa-apa, ini kan namanya pecinta lagu yang lagi hits. Yuk, masuk. Ojo lali pawalku Terima kasih juragan areng. Nangis sajroning batinku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa carane ditumpaki carane dibojoki tau nono windu nono asik-asik adaten nek pujuke tresno balung nongko bebasane mong katon sliramu wae.
Braga wonge telu ya ukil banget aku ya lagi ngitung tuku go loro tok ora. Lah ya kowe ora digawe to, Mas. Kayak aku ora diitung. Wah. Masake men. Oh, sing mburi Mila. Oh, buri ya Mary. Meri to. Papat kukas berarti. Apa? Ora, guyon-guyon ya. Pokoknya lanjut, ora apa-apa. Mas. Kasih. Aja lali pawelengku. Dewi, jangan duduk.